Tak ganti wae wae. Oh. Nah, iki piye oleh video kowe nek ngerah-ngerah ngono iki. Wah, wow, tekan ngendi wae kowe awan pro bali rolasan. Ngendi wae? Oh. Bali yo. Ora aja ora nonton di kuping. Yo. Sawan iki. Sawan iki. Kowe mau ora bali mangan barang lu nang ndi wae. Nggih. Oh, sato-ato nek lungo iki. Ora nganggo leleh barang mau kowe. Oh. Sawan iki. Ya bali mangan yo. Bali mangan. Nek ngene iki bali mangan ora ana liape ngono malahan. Oh. Mengucapkan selamat siang. Oh. Selamat siang. Selamat siang, dulur. Ngeyel. Ngeyel. Sawan iki. Kali yo. Ora ngelih po kowe, kan mau lunga wae. Orang leh kan mau lunga terus. Pincok aku leh ngeram piye nek apine mok pincok yo ngono kuwi. Eh. Nek apine mok pincok yo ngono yo piye. Oleh bojo ora oleh oleh kowe aja. Halo. Kono kae lah yo, kae to jo bojo jane kok ora oleh to kae kono kae. Kono kae lah yo, kae bojo. Oh. Senenge dolan nang kuburan. Ramah ditotoli ngono kuwi. Apine tak ketok iso. Ngelih ta kowe? Ngelak lo. Karena bali yo ora keringet-keringet barang ditotol yo ngono kuwi. Nggih. Ora keringet-keringet barang ditotol yo ngono kuwi. Ngelih bali yo. Untuk pertama kali saudara-saudara, dulur-dulur, sehabis Pak Ejo ditulup orang, nah ini baru pertama kali hari ini saya umbar. Dari tadi pagi siang ora gelem mulih mangan barang. Ngelak ya nganti keringet barang ditotol di tumpe ini dikira banyu. Terima kasih
berkat doa dulur-dulur di FPPM. Pak Ejo sekarang sudah sembuh, bisa melanglang buana lagi nah, seperti biasanya. Salam buat sedulur-sedulur FPPM semua. Sugeng istirahat siang. Selamat beraktivitas. Pak Ijo ngelih, Pak Ijo. Boleh so. Bali yo mangan yo. Leh, paisong leh. Paisong leh. Paisong leh, raklim Bali. Oke, cekap semanten sedulur-sedulur FPPM Magelang. Salam dari saya, Gembus Kungmania Perkutut Jaya. Oke, terima kasih.